Iya do karo aku deh. Ayo. Ya. Ono bukan. Eh? Warung di kono lho bukan. Jabong sih. Omahku bunuh wong desa sak. Aku 30 kilo tenan kene. Oke friend, kembali lagi di channel Denny Setiawan Jalan-Jalan. Dalam video kali ini ya friend, ini adalah video lanjutan ngopi part 2, dimana saya ngopi dengan Bu D yang satu ini ya. Dan ada keseruan lain di cerita episode ngopi kali ini ya friend, yakni dimana kita akan membahas tentang filosofi kehidupan dan asal muasal kenapa Bu D terjun di dunia perkopian ini ya friend. Untuk melanjutkan video, untuk kalian yang baru menemukan channel ini, tetap dukung dan support dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Dan yuk market camp, mari kita kimon. Malah dipilih rakyat, malah rakyat ditantang. Dan ono sing mani ngene dadi utang. Lah iya, iku pengarang kan kan pajak ndakno. Jek ndakno pajak itu nantang. Lho, ngene iku gak malah gawe dulu. Wong cilik ora wani dadi nantang. Lah wong cilik bener arek. Contohnya kayak botok, bela rakyat. Lho ngene pajak kok aku ngono bayarku 45 kok dadi 80. Aku yo urung bayar sampai saiki pajak. Nah bayar kok bareng tahun 2006 iki lho. Aku wis bayar, akhirnya dipotong meneh. Dipotong meneh, tanggalku wis do bayar dibelekno duite. Padha Mas. Tapi nek musuh wong gede wis abot ya. Musuh wong gede abot nek ndekne ora jalure kliru. Lah iku jalure kliru. Iya. Maksudnya ya lah lawan iku karena ndekne kliru. Ngono lho, nek ora kliru ora mungkin nah. Wong rakyat ape lawan wong gede kuwi ora iso. Wis bumi langit ngono kok. Iya. Nek kenyataane awak wong cilik anane ngerti ini kan masuk TikTok. Masuk TV. Lho, kenyataane temenan. Iya. Anane iso gelem ngomong iku, lah apa ndelok nang TV ya, Re? Lho. Amen nyotore. Dan ini keluh kesah dari Mbok D ini ya friend, dimana emang akhir-akhir ini emang geopolitik ataupun suasana ekonomi yang mencakup politik mempengaruhi di segala bidang dan kehidupan ya. Ya contohnya ikilah dari rakyat-rakyat yang ada di bawah yang menjadi korban politik ya friend, sampai provinsi Mbok D pun ikut terdampak ya friend. Sing tak tangisi sapa? Asline endi sampean? Saya kan lho men Jemoro. Aku kegunungan Mas, daerah ini mau ajak jalan ini. Arah tempur. Yuk, ke arah tempur. Sambung mayat itu semua terus. Oh iya. Ayo. Pasar Sambung Wayat ada dirame ya? Sambung mayat krono terus nih. Mau telat gua aku krono terus. Ora tau nek Sambung Wayat to ya? Enggak tahu ah. Karo sambung mayat dijanjok. Kene antara kene. Kene pabrik kacang jam krono sithik. Aku kegunungan. Aku ku pasar Kelanjir ngono, terus ana rumah sakit. Dan dari informasi dari Mbok D, memang dia ini berada ataupun berasal dari sebuah daerah yang ada di pegunungan ya. Emang kalau datang ke sini itu lumayan jauh katanya ya, hampir sejam punjul ataupun sejam setengah. Jadi emang cukup jauh ya ketika bekerja di warung kopi ini, friend. Wong liya nek anakku wedok ya tak eloki. Lanang kabeh. Yo jenenge wong tuwa lanang lah kan yo jenenge salah sijine tetep ana sing ndak aku ade wong. Iya bener. Cuma nek aku mbok kan melu nek aku mau wong awak rumah dhewe. Kalau aku nek kate kang maksudnya mangan kuat mangan nek ana rumah dhewe. Lah ini terus sama sapa sing nggoni Ya aku ah. Nek sore ndak aku lah ha. 12 rono. Iya ah. Laju nih kowe. Iya, aku nek sore mulai. Montoran dhewe apa? Iya, montoran dhewe lho iku motorku. Padha lho dia ora payah tengok-tengok. Aduh iku anggere aku wayah tekan gone tayu wis desaku, rono sithik wis desaku. Lah, ponak aku yo. Mas golek sapa? Mas Bandi. Mas sapa lali aku. Bakul sing iter iku. Nyapal ya ngene. Bakul blojo, maganan. Jendela.
Ini mulai sore sampean. Mulai sore. Agar dina dek jentok uang terus aja. Lagi mau ngentok langganan tulis kok. Wong kono lho wong daerah Ija gampang pira telu-telu. Wong telu. aku di ini tok jalan tok papat. Kamu tuh. Papat. Sing siji wong bawa mobil, wong gede dhuwur ngono lho wong daerah. Kali. Nggo mobil malah larang-larang aja. Ah, itu 150 ijen. Ada dina jet minimal jet telu ya, jet kuat. Oh, iya, maksudnya anak bulan rakyat tang dina siji. Nek antene tamune teko kabeh rakyat tang papat 5. Nek ora ana tamune gak siji loro wis disyukuri ya. Iya, Mas tidak ora tau lek ora tok blas ora tau. Ora tetep tok aku. Mesti jemput gawe lah. Ngadu-adu mesti sampeyan ketekan ngadu. Lah cara ape dodol wis ketekan modal. Cara ape nyambut gawe nek warung sikil wis gak mampu. Lah nek cara kaya ibaratnya ngono, ibaratnya nek jek kuat ngentukno modal ade. Sedina cara wong papat, untuk papat. Iya dak dikelompokno. Iya. Lah iya. Mesti nek jek buka-buka warung mangan neng. Lah sampe nek wis ana sing nanggung ya, aku ya anjen kan tahun 2017 iki jare aku nek sikil di rumah wong. Ora ngerti nek aku ngene. Ya wong desa lah. Sawah itu tahun 2017 Bos. Kapan gunane, mbok kapan taune anune iki yo. Aku di rumah wong. Iya. Ya untuk ngono malah genar ya wis tuwa wis nek omah tengok-tengok. Nah ngomong-ngomong putu di putu akeh Adik. Anak sampean piro? Mek siji tok anake. Anakku mek dicandak fotoku cewek-cewek loro. Melu anak ngomong-ngomong putu ngono. Ah. Melu kok kadang melu aku enak orang dhewe bar ngomong putu lho. Ini nek kaya minggu kan prei putuku sekolah. Lah kok nek kaya sesuk yo ngeterno sekolah yo matak sekolah nek bar koyo rene. Malah Ya, bar nek sore jam 4 atau jam 5 aku pulang. tapi anak ngerti dia ora ngerti ya. Ora ngerti ya. Ora ngerti. Cuma ngerti dia apa lah wong aku ya buta mangan. Ora ngrusoi dhekne upama iki. Salah aku wong wis. Pahit kepine tak ngomongne dhewe berjuangan untuk dadi ape-ape. Lah aku bojoku ora ono entek dit pirang-pirang kok Mas, lara kok. Lara apa di stroke? BPJS iku. Stroke. Yo ora ketara, kok ucuk-ucuk kok kayak jantung kok. Langsung koma. Di ben urung ana kis-kis ya. Yo wis. Kis dak iso aja ya. Kis yo iso, tapi nek jenenge penyakit wis ora dijaluk karo sing duwe nek ya wis piye. Yo wis nek rumah sakit. Iya, biaya rumah sakit larang. Sama-sama yo wis pijet yo wis sembarang. Tapi kok ora kok Mas. Bojoku ngono wong iya, sapa sing gelem ditinggal ngono. Lah pokoknya kok bojoku kok di nyawane kok dituku perang juta ya, kok tak tebus. Tapane ngono. Iya. Lho Mas, aku perawan nom-noman lho Mas, tinggal nyekolahno dhewe, besarno dhewe, kuwi kan dijajal. Masa aku njaluk dulur? Iya. Orang mungkin sekolahan STM paling berat Mas. Aku nyekolahno itu paling wangi rajangi telo. Mare wangi bodoke kok jagung nek ngerti brontol nek Bos. Tapi tempe nang sekolahan dhewe kan tahun 2010 belum ono makanan-makanan kan. Iya. Sekolahno STM padha karo kuliah saiki lho Mas. Biyen duwe aji lho. Oh beras iki 250 Soeharto. Kowe urung lahir paling. Soeharto. Wis. Soeharto wis Soeharto nek 97 ah. Lah iya. Iku ndak beras saya 250. Iya. Sing apik 500. Lah aku ora ngapusi. Aku dodol omah desa lho Mas. Semen 3 roda iku mek 7.500. Pedine 10.000. Cakep. Botone 15.000. Lho, tak kandhani kowe. Aku gawe omah juara-juarane wong Sugeng.
perkara aku dimodali duit orang tua aku 1 juta itu untuk material barang. Orang tua aku sugih ya. Kedua kehidupan ya. Sini kehidupan. Nah, mungkin aku sugih mau. Lah iku anakku dititipno perumahan nek ronggot. Saya lupa Pak Ane. Mantuku perawat deh ngono malah. Rasamu. Wah ayu. Ya urusannya dewe-dewe ya, wong sibuk sekali malah aku ngurmati foto ora kok aku dirumati. Iya. Cara wong aku kecuali nek sok ben aku wis sepuh ya dhewe meneh. Nek aku ganti karo anakku. Anakku lama. Aku aja kok rumati nek omahku. Piye ndek omah dhewe. Ate aku kepiye belak nek gak iso ngomong aku fotono wong tak tinggali akeh. Ya. Nah aku orang ketinggalan akeh ya dekne ya beban berat. Aku mau beban anak selama aku bisa tinggal. Dan oke friend, itu dulu sepenggal kisah tentang cerita ngopi pada episode kali ini ya. Semoga kalian bisa mengambil hikmah tentang perjalanan dari Bude ini ya friend, bahwa cerita kehidupan setiap orang itu berbeda-beda. Oke friend, terima kasih telah menonton video kali ini dan support channel ini dengan cara like, comment, share, dan subscribe ya friend. Tetap sehat, tetap semangat supaya kita bisa jalan-jalan dan ngopi dan mendengarkan cerita kisah yang lain ya friend. Bye bye.